الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. المقالة الثانية عشر. بسم الله الرحمن الرحيم. والمقالة الثانية عشرة. Utai makalah kang kaping rolas iku an Yahya bin Mu'ad ar-Razi rahimahullah. Iku sangking Mu'ad ar-Razi, Yahya bin Mu'ad ar-Razi rahimahullah. Dawe mangka surasyab uhu kasuralahmu. Mantesabani wong kasura iku akeh apa syab uhu apa warake man. Maksudnya kagian warak kagian mangan kasura mongko akeh apa lahmuhu dagingi man. Bikhilafi man hale berbeda ni wong. Ini daftar wali model lucu ni. Jadi hari ini kudu jadi wali awas nak orang. Sini-sini wong. Narah ditompo ya baleni meneh daftar meneh. Jadi engko iki ana cerita wali tapi syarat e akeh mangan iki melok iku wae engko ya. Dadi ana wali syarat e akeh mangan iki melok iku wae, melok partai iku wae. Nah, jadi wong kon wakai wiridane bariku lesu terus mangan sing apa? Akeh. Bi khilafi man hale berbedani wong kasura ingkang akeh apa akluhu mangane man bisa babi khiddati zikri sebab panase zikir. Fala duru mung ora bahaya apa kasratul akli. Li ana badal auliya krana sak temene sebagian pira-pira wali utariqa tuhu mutai tareke para wali ku kasratul akli akeh mangane ya. Dadi melok iku apa li ana badal auliya tariqa tuhum kasratul akli ya balenin apa li anna fadl tira ana wa li anna fadl aulia tariqatuhum ya balenin wa li anna fadl aulia tariqatuhum wis iku melek iku ae mbok digoleki meneh sing akeh rokok iki lagi mangan iki urung ana gen sing akeh rokok sing ana apa mangan sih. Sing jelas iku riyen jumasyur ku Muawiyah. Muawiyah niku nak mangan sandekan niku entek pitik piro pokoke toreko iku mangan akeh dadi yo macam-macam. Kula nate ketemu ketok ayo rodok wali wong wong lomo gedut ke wali kok gedut niku Gus. Kula niku saking percayane pangeran wayem. Nah ayammu terus lesu. Tak lesu terus mangan-mangan dadi lemu. Ada tiga nak ana wong lemu nak menawa li anna badal auliya tariqatuhum kasratul akli. Tarik. Di surat din hidami to'ami krono cepete kahancuri panganan biharo roti asari dikri kelan sebab panase bekasi dikir fa'inahu fa'inah dikro iku kanari kaya geni-geni maksudnya kaya geni iku podo-podo cepat bakar lemak maksudnya wong nak wiridane akeh mangane akeh ini sawo rapati gendut mereka terbakar lemak mereka haro roti asari dikri. Fi khilafi sholati klan berbedani sholawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku fa inna atharaha mengka sak temene bekase sholawat atau atare sholawat iku baridun wadi. Jadi nopo? Wis pangeran damel ngoten dadi wong wong nak maca la ilaha illallah ping akeh subhanallah iku efeke iku panas. Nah, panas terus doyan mangan nopo? Enak maca sholawat akeh iku efeke rapati panas. Jadi efeke sholawat iku barid, efeke dikir iku harun. Tapi intine pokoke oleh mangan akeh. Wis pokoke ngeling-eling apa li anna badal aulia tariqatuhum kasratul akli. Wis ngaji kowe apal lho, liyane ra apal lah wis pokoke kowe. Dadi kula mulai ngaji nasaihul ibad sampai nganti khatam mesti tok apal lho li anna badal aulia tariqatuhum kasratul akli. Waman disabani wong kasura iku akeh apa lahmu dagingin man kasurat mongko akeh apa syahwatu syahwate man. Faladi mongko te perkara yudhi kang iso mateni apa ladi asyahwata ing syahwat wa ya ladi yudhi syahwa iku alju iku lesu. Sing iso mbunuh syahwat tentu lesu. Ya koyo kowe pas poso. Poso setengah siji jam 2 mulai lesu-lesune iku tentu ora pati syahwat mas ora ngayu ora pati syahwat mergo lesu. Napa? Waman di sabani wong kasurat iku akeh apa sawatu sawate man kasurat mung akeh apa dunubu dosane man sawate akeh dosane akeh wa ya utilati kualati perkara wa ya utawi dunub wa ya utawi dunub kualati perkara
Tapi timbang bandingane ki hasud atau men, masalahe wong zaman akhir repot. Kadang iso tirakat mangane sidi. Syahwat sing terkait wong wedok sidi, tapi syahwat nyalahno wong berlebihan. Nek timbang ngono sak mangan akeh wong apa ngopono ae timbang amen. Ya banyak itu. Mulane kalau torekoe Mbah Mun, torekoe bapak iku atok santri iku sumume santri ya sak mangan nangop timbang tirakat e cangkem elek. Tirakat dalail, misalnya tirakat melek bumi itu naro wong turu dasar kebo turah turun. Jadi macam ni ngono pintere setan ngono nak wong koyo kowe ini kan gak wali, kon mongan mangan benangam turah turu. Ngono nak sing wali lagi daftar maksudnya. Lagi daftar itu jarang mangan, jarang turu, tapi rawong Islam ngenyek turah turu koyo kebo. Wis anjen ya angel urip daftar. Mulane rasa daftar langsung mau lho. Kaina apa? Tariqatuhum kasratul aqlim. Di setan itu selalu mengincar beberapa dosa. Tapi paling berat itu dosa hasud. Ini ada omongan-omongan rahasud timbang tirakat tapi apa? Hasud. Luwe bahaya. Hasud itu bahaya banget. Waman te sabani wong kasurat ake busah wadu sahabat iman kasurat dulu. Gue yau te dulu ku alati perkoro. Tah jubu kang iso ngaleng-ngalingi apa latihu ing wong andillahi ta'ala sayang Allah ta'ala. Itu dosa itu yang marahi. Jadi hijab antaranya kue ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laman desa pani wong kasurat akeh apa dunubu dosane man kosa muka atas apa kalbu hati ini man. Wong sing dosane akeh hati ini atas. Falam yakbal muka rana apa sapa man alma wa'idho yang berapura nasihan. Pengirannya duwe. Semua dosa wakit kandana. Ini dunia pisan orang tiga enak-enak tiga apa. Semua anggil kandana. Laman desa pani wong iku kosa atas apa kalbu hati ini man. Gori komoko tenggelam sapa man dikasih rok. Di afati dunia yang dalam ponco boyone dunia. Wazinati alan bapaya sedunia. Di desa melihat kurang romilat, kurang istriwangi, korupsi, bodoni, uang macam-macam. Akhirnya, gharikah fi afatid dunya wazi.